Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki aku bakal nekoki tukang rosok kayane piro? Yo, kayane bakul rosok. Wo, iki balane Nardu. Lah, Nardu kuwi tukang rosok. Lah iki anak buahe Nardu. Ya diarani Nardu sampeyan tak duduhno rono ya iki. Wah, iki Naranu. Nartik. Nartik. Wis tak tekoki ya Nartik e. Wis bisa tekok suwe-suwe. Perkantoran kok. Mbak kuwi. Perkantoran. Lho, kowe apa ya ora ngusuki barangku mau? Lah ya aku sak gerdakan kok. Lho, sak gerdakan. Berarti ki lek rengrosan ki pirang taun, Tek? Aku. Heeh. Kuwi aku wis 2003 nganti saiki, Bro. 17 tahun. Dadine 17 tahun, Gir. Tek lek ngerosok. Kan bojo mah jombok rosok. Mbok rosok nang misal. Bojo anakmu. Awas, ndo bojomu. Anake. Nek kae yo glowing saiki delok rambuté. Teh. Ya. Kowe gak kupu usungi ning ndi? Kene lah haus yo, Le. Ndak usungi. Bakal ngitung pisan tak ngitung pisan. Nek dames dadar rosokan entuk dhuwit pira? Entuk dhuwit pira, Motik? 130. Tak dhuwit 130 ya. Lumayan. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi nek mertamu lek dames trimo tak kei aqua entak kelumpukno entuk dhuwit rosokan 130. Lho, kira sing gawa dhuwit? Lho. Kira? Nah. Iki. Sing gawa dhuwit iki ya iki, Bro. Lek dames iki mok sekedar apa? Oh. Alhamdulillah. Kae soteng Mas Tek nggawa barang ibu kakak sing mak e. Kae. Rebusku kampuan dibuka ku. Aku rosok bojone akeh. Bojone jare bojol kapuan nenek. Bojone kapuan. Bojone berarti si cok tok. Bos. Bakal didelok jare nenekne. Wong ndek kaya bagus bokas bagus, soteng kok emoh. Alah, aku soteng wong gelem kok. Cuma sing joteng kok ora gelem. Pokoknya mbak gue tuku apa, Pak? Ini warung. Ini gue makan ya, Bu. Ini gue lontong. Tapi ini Pak itu loh, Bu. Aku yang ngerasa no Pak Mi sedih, Gir. Ya, Jiki. Sedih, mesenin ya, rawis-wis, apa kleru. Ayo. Ayo. Lah, wong mau nganangin aja, Gir. Wong itu lagi melek itu, ngineni wong lagi melek, ayo. Lah, wong lo, udah merem. Sisi-sisi kleru. Mripate merem lho, enak merem, kono wis mangan mulu-mulu. Lho dikongkon tirakat iki lho kok ya emoh. Pura mbok ombeni jeruk manganem ku lho, iki dikurangi dadi pipin. Engko kok delok gambarem nang kono bakal kaya opo? Bakalan koyo walah. Wis. Lah penggawane mau opo? Trimo. Oh. Hei, ada aja Pak ya. Engko enggak ada enteng. Aku bakal tak kelumpukno dadine iki yo. Lek dames ora sah golek sak, saiki lek dames ora bakul ora duwe sak, nek sake mbok gawa ya ora duwe sak kadadang ngono. Kuwi rasane kok. Wakeh Bu rasane dadak man. Kok gak sisan dadi bos rasane, Bu? Hah? Engko ki nek kleru malah gak jablek kudu tak rosokna malah. Kleru wedine ki ngono ki lho. Kudu tak rosokna ae. Ora ger ki guyon. Kok kok mbok wong lanang kok wani lek wani tetepan aku. Alah kok. Tetep kok wani, ra wani ndak dadi telu. Wong lanang aek wong itu ASU. Aku simpa pacamu. Ya seromonyo ora mbok kene lek mbok sote. Tek. Lek iki mesine gak mbok gawa. Yo engko rene-rene dulu karo mbok naga. Jelas siap. Panggone lek damis tok sak ngono kae. Mulane ndek iki ke sesuai tek di jipo aku jek repot. Alhamdulillah untuk duit sak mono kae kena engko tuku. Onde-onde cepis. Kayak inyo adeke pengen. Iki monyo 2000 ae. Ya, gak sakake-sake. Ndak kowe wis bayaran ngono. Dan bayaran aku ditukokno kelambi, Ger. Mi. Lengol. Lah bocah kok pinter ngene wis ben nger buke marai ngono ki ben ya marai dikek elek damis ngono ki ya ben dek niki
ngajari apa jenis dermawan sampean ben dadi wong dermawan ya berarti yo dadi diajarno buke bukan aku lek dame sih pengen dikeki pengen pampre pengen apa uga nger buke ngajarno supaya nek anake iki nek duwe sithik berbagi kaya lek dame belajar ibadah belajar sedekah belajar ikhlas kaya mbah japlek ndek iki bersedekah apa-apa? Ora oleh ngono kuwi nek padhe kowe sedekah terus kondo-kondo kuwi jenenge sedekah. Apa sedekah omong nyosotno lek damis apa gane paem alah alah alah. Oh sedekahe ngono kuwi. Aku disedekahi gak popo nger. Wong wedok ki panggonane cerewet ki lumrah. Nek wong lanang cerewet ki saru. Nek wong wedok cerewet kuwi wis jenenge AS jenenge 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 ngono kuwi. Dek niki sini mau mancing kata-kata yang buruk dari aku. Jadi nek wong lanang mancing kata-kata ngono wong wedok mobal. Ora dipancingnya wis mobal apa nek dipancing. Wong wedok ki cangkeme loro kuwi roh. Dadine yo wis langsung ae gak tancap gas ae wis gak nganggo tedeng ngaling-aling. Ngono kae nek wani yo ngene iki dadi ngene iki yo dadi. Dadi telu lek damis yo. Ki monyo mubeng nganggo apa le? Apa nabati nabati duwe mbok go tuku apa Pak? Ngono aru. Atau tuku mobil. Nek damis jane pengen tuku mobil. Aku ki duwe dhuwit nggir, duwe. Munggah kaji ki yo duwe dhuwit. Tuku tanah yo munggah dhuwit, cuman kurangane. Kurang jangkep. Jenenge sodron. Dadi lho, omongane mancing ngono kuwi nggir. Ya omongan dadi beset-beset. Lho, omongane lek damis iki bakal endinge iki piye? Aja mbok gawe. Endinge iki piye? Dadi iki lek damis pengen kabeh iso nggir, tapi cuma kurangane. Yo ngenteni kekurangane bakalane dikek rezeki karo sing kuwasa. Yo kabeh menungso pengen apa-apa pengen apa-apa pengen. Tapi yo ngenteni kekurangane. Duit kuwi mau terima piro? 100. 100.000 iki. Lah kurangane munggah kaji opo? Lah iki mau entuk rosokan. Oke, jek ditek ndek ne. Aku gak iso. Yo ora iso ana. Apa Pak Budi sote? Iso. Pak Budi. Kae Pak Budi lor. Pak Budi. Guruku kae. Nggih, Pak. Guruku sekolah kae SD. Ojo. Ojo, Bu. Kae iki wayahe tes, wis ulangan nganu. Kok ojo nyo. Iki ape Pak Guru mulang anak-anak dadi anu ini, guys, ini. Ojo, dekne iki wis kelas 6, dekne pe ujian kok. Ujian wis samna yo. Ujian ora nayo, nyuting ora pas sinaune, nyuting pas omongane ngono lah nggih teko. Ya ora mlebu e, Bu. Jajal kowe kok lah. Gelem. Mas Pak Budi tetep gelem. Wong Pak Budi ki ibarate kaya ya kanca dhewe dek kancane anake Mbah Tris, kancane Mae. Dadi gurune Lina kuwi kancane Mae. Gurune masuk kancam. Omongane iki yo ngono kuwi senengane mancing omongane lek damis elek nggih. Dadine yo mbok kongkon aku ra iso nggih. Dadi iki omongane senengane mancing elek suarane mae. Dadi ngono kuwi. Tapi yo ngono kuwi penggaweane jeger nek gak jeger jenenge ra damis karo japlik. Ngantek melungsungi kenal ngantek ape melungsungi ngejake jeger. Kok nek aku meneng alus ndekne omongane mancing swara sing ora genah. Kancam masak enak sing guru ya Bu? Kau tega ya? Masak kancam masak enak sing guru? Kancane lek damis bako lele. Jadi lele nang pasar kaya Pak Guru kaya putrane Mbah Tris. Jadi ini ya terus tau nang pasar balane ngono kaya. Iki syutingan-syutingan ini ayo ger syutingan terus pokoknya kesehariane Mak Damis karo momong enak sing delok ya alhamdulillah. Orang enak sing delok alhamdulillah sing delok muga-muga diparingi berkah iso ndagake munggah ning Mekah ya terus diparingi berkah diparingi apa ae nger ngono iki nyenyak nger ngono iki nyenyak ora ngewangi mae ning omongan ha ha ya sunu ki jegere ngono iki nek aku omongan alus ndekne nantang
Wes kok. Ya aku apa nantang monyo. Iki monyo bakal tak jak putsalan. Kapan? Tunggu ya, Le. Ya, bakal putsal ambek suruh monyo. Kadang dia sepotel. Apa? Untungnya merotoling, kok sore ya kena sopan karek lek kok sore mak iki lek badame sih aja mbok gugunyo kadang omongane engko sore dadak sesuk engko sesuk dadak minggu wis wong iki janji pancene ya harus ditepati Allah ditepati muni insyaallah kuwi iki yo omongo muni insyaallah tapi ditepati mbok muni insyaallah saiki kudune omong karo monyo nyo insyaallah besok aku yus kapan ngono. Yo omongan cuma yo ditepati ngono. Yes, iki yo muni insyaallah yo kudu ditepati bagi umat Islam ngono. Muni insyaallah kudu ditepati. Wes batune entek kok. Batune entek ya wes tapi bantune cangkeme lek dame ora entek. Mulane nek enek wong ngomongan, kowe kudu bersyukur. Mergo apa? Ayo. Batune wong iki terima dikei mangan mbok kon mak omongan sedina utuh kok ning nek HP kuwi laran butuh tes-tesan nganggo meneng kudu bersyukur awake dhewe iso omong kaya ngene iki dadi nek omong sak omong ora usah mbok penggak nah iki momong iki aku ape ngedusi Rafa ya ngedusi Rafa aku wis enek pirang menit salah salah so batune entek wis pira kelas. Heeh. Wis ngono ya, Ger. Batune wis entek, batune lek damis dijek pengin rocos. Mergo bar dijejeli serabi. Karo apa mau? Entung. Dadine uga butuh tes-tesan, sing butuh tes-tesan HP kuwi, Ger. HP-ne wis entek. Wis, dadah-dadah. Setiap aku selawatan nerok nongir, tapi dekne yo batinane podo mbak aku nyanyi selawatan. Pak Miami biar Pak Miami. Pak Miami. Jadi tidak ramah sing aku ya ora iso. Kepinterane sok ndak sithik-sithik ya geres matur nuwun aja lali ditutul lek dame sabang-abang. Alhamdulillah muga-muga donga dinonga ya nggih rawakmu mungku diparingi seger waras. Amin. Panjang umur. Amin. Juga ya. Apa rezeki akeh ya nggih ya lek dame ora iso ndongakno apa-apa ya dongane ya mok pitoke. Wis ngono ya nggih. Ya nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Cium. Ini penantannya cium. Cium. Aja buat cekli, Mbak. Wes tak